bocah kok malah saiki wah ayune. Lho kuwi iki bareng cabut gawe kutho kok. Wah tambah. Sampeyan ora urung edan to? Lho karo dulure kok pangkling. Ya pangkling wong pirang-pirang sasi kok tinggal. Aku minggat. Kok keraton Medang. Kuwi kejan mau piye? Lah wong golek gawe wis entuk gawean kok minggat iki lho. Aku dadi maling e, Kak. Gus. Aku dioyak-oyak prajurit saka keraton Medang. Aja clumetan. Lha kok bocah wadon lu maling. Aku maling ki ya ana sing kongkon, yen ora ana sing kongkon aku ya mau dadi maling. Lho paling kongkon. Aku ceritane ki ra duweni katresnan. Calon bojoku ki duweni palungguhan senopati ning Kraton Medang kono. Iya. Wong desa kok ndek bojo. Ning nyatane senopati kuwi kedanan karo aku. Tenan. Oh, aku arep dipek bojo. Ning aku ya percaya kowe iki ayu tenan lho saiki. Tenan. Oh. Calon bojoku kuwi kepengin dadi ratu ana ing Kraton Medang. Calon bojomu? Heeh. Wong senopati kok kowe dadi ratu kudune wong sing duweni buat ngaji. Wis tak elingke. Ah. Jarene kepengin dadi ratu waton kecondokan bentuah saka Kraton Medang ki biksa kelakon ngono. Yen duweni pusaka bentuah, Medang Kyai Brajaluwu ya Arca Wisnu Kencana ing besuke iki bakal bisa dadi ratu ning Kraton Medang. tenan kok piye? Heeh. Aku ki ra bagian resik-resik to ning gedung pusaka. Iya. Pegaweanku ning Kraton Medang ki resik-resik. Nyapu, ngelap-ngelapi pusaka-pusaka kae. Aku terus dikongkon nyolong pusaka iki, Kang. Ya terus Ya tak colong lho, aku cinta mati. Yen ora tak colong aku arep ditinggal rapi karo wong brakalan. Aku ya omah. kowe seneng tenan. Aku seneng tenan aku. Mbok lakoni Aku penyala. mlebu gedung pusaka to. Oh sing jaga pirang-pirang pusaka tak colong, tak gowo mlayu. Ki pusakane. Tapi men, Ya apik to. Lah wong iki bentuane Kraton Medang kok. pusaka iki yen duweni pusaka iki Ing besuke yen Sinuwun Prabu kaya wis lengser ke Prabon, sing kecondokan Kyai Brajaluwu Arca Wisnu Kencana bakal bisa ganteni. pusaka iki. Wah, lah kok jenapik tenan ya? Sampeyan ki aja cekel-cekel ku yen sawanen. Para lakak-lakak mogot nang Mesti. sampeyan. Tak omong. Apa? Kowe ra adikku. Nggih men mula aku iki sadene sampeyan. Sopo sing duwe pusaka iki? Iya to? Besok bisa dadi ratu ana ing Praja Medang. Ya iki kok umpama dadi duweku, aku iso dadi ratu Medang. Sampeyan iki. Cok. Lah wong ora ana rong kilan kok ya kepengin dadi ratu. Yo ora apa-apa wong duweni pusaka iki. Sik to sampeyan ki aja gojek. Iya piye? Wis sekolah ora tau. Lah Ora kok yen apa-apa. nganten kawulamu ki do njaluk tanda tangan apa ora bingung sampeyan? Cap jempol. Oh. Cap jempol. Sing pigate Oh ya. Iso. Ane njupuk BRT kae ya ora perlu tanda tangan cap jempol ya. Iso. Iki lho tak omong. Kowe iki nek dulur karo katresnan, ya ra? Kok umpama besok katresnanmu dadi ratu. Iya. Nek wis dadi ratu, dheweke sugih duwe palungguhan. Lah terus umpama wayah kowe ditinggal. Ya mau to. Ya iso wae wong kuwi wong duwe dadi ratu kuwi duwe panguwasa. Nek iki dadi dhewekku, aku dadi ratu, kowe iki kadangku. Oh, kowe dadi kadange Nalendra Medang. Kowe njaluk wong lanang bagus kok wae. Tak goleki. Aku dadi adine ratu. Lho iya. Kowe butuh wong lanang piro wae? Tak goleki. Mengko sing bagus sing luwih Kakang Kowe Waneng-waneng. warung pati. Iso. Iso. Lah umpama aku ora berat mati, sing duweni donyaku kowe. Aku gak ditinggal wayo Oh, ya. ditinggal wayo. Oh, tak sawang-sawang Kakang Waneng pati kae tok wis kok. Lah, Angger iso. ngerti wong wedok, mripate plirak-plirik, plirak-plirik. Lah wong durung arep ditinggal rapi karo gagalan. Yen aku gak gelem nuruti arep ditinggal rapi karo wong kene. Kalau aku wae sing dadi rapi. Iya. Ngono. Lah, nek mengko yen Kakang Waneng pati rene, takok pusakane piye? Gampang. Mengko yen wani pati kok kene tak golek pusakane.
Saran Diva Sugoto disogati diwenehi macul. Sampeyan ki arep dadi pembunuh. Aku mau melu-melu. Lho. Wong duweni gegayuhan jer Basuki mawa priya. Kudu nganggo pangorbanan. Oh. Kakang Maneng karo kamu. Kakang Maneng pati diracun. So. Nek Maneng mati, aku dadi ratu, kowe dadi kadange ratu. Ya. Yen kaya ngono pusaka dideleke luwih dhisik. Mengko yen Kakang Maneng pati rene, kok tak gaweke ombenan. Sampeyan sing jagongi. Heeh. Ya wis sing ngerti. Heeh. Sigane piye? Bot-bote. Luwih sedulur kepengin dadi ratu, janjane aku ya ora percaya yen Kakang Sagopo kae dadi ratu. Ratune wong genter apa piye? Masih muda kalau apa kan masih muda. Sampeyan kok wis tekan kene to? Mergo aku wis kepengin agi-agi dadi ratu. Sampeyan ngelak. Aku mau tanding karo prajurit. Aja nganti kawis turu. Kowe takon bali luwih dhisik, pusaka takon ngitake. Saiki aku wis ning omahmu, pusaka gawe rene. Sapa kae mau tak titipke kelawan Kakang Sagopo. Aku wedi yen nganti konangan. Mbok kae mau didelekke ning ndi? Kang! Kakang ana tamu sampean mbok rene to? Apa kamu? Heeh. Kamu kondi iki? Ya iki sing tak kandhake calon bojoku. Calon bojomu. Ya sapa iki Mirah? Iki sedulurku tuwa. Aku kangane Mirah. Oh, sedulur ipe. Sagopo. Wala kok bakal Joko Wanengpati Kak. Sagopo. Sagopo. Lakon aku dadi ratu. Kowe tak angkat dadi pati. Wah, matur. Adimu dadi garwa Prameswari. Nggih. Sampean ngelak napa mboten? Lho iki ana tamu. Arep calon bojone disogat-sogati kok. Sampean pengen ngombe apa? Saanane Mirah. Kowe kok apian jebul. Ana aku tekan kene arep kok kowe ning ngombe. Nggih sak wontene wong wonten desa. Iya ora apa-apa. Nggih, sing gedhe pangapurane. Aku matur nuwun lho. Kang! Aku suwi ra tau mulih rene ora roh lehmu nyimpen obate ning ndi? Ning gorok rak-rakan. Ning dhuwur salah. Kondol aku goleki pawon tak ubek ora ketemu. Ning gorok salahnya bisa golek. Ning dhuwur salah. Oh. Kang Sagup. Arep ngekeki banyu nggo ngombe aku kok obat iki obat to. Wah, kula niki wong desa. Niki ngombe niki positane obat ben kersane kuat. Ngono ben kuat. Nggih kuat nyambut damel. Dadi obat ben tenaga iso rusak. Nggih. Kang! Apa meneh? Bingungi aku teh to. Piye? Tak olah-olah iki pirang-pirang ana sing gambar ndas celeng, ana sing gambar tikus sing endi? Sampeyan iki mau bar kok ambune kaya. Aku iki bingung tak olah-olah iki pirang-pirang. Sing gambar celeng sing rodok mantep. Siji Sing kok loro. Kang Sagup, Nggih, pripun? aku iki menungso padha karo kowe. Menehi ombenan kok gambar celeng iki tegese piye? Wah, nek gambar tikus pirang rasa. Nek gambar celeng rasa. Dadi nggih tenagane kisane kuat. Kok celeng iki gedhe. Nggih. Iya. Iya ya, Kak. Lah niku nek diombe niku jamu kesane saged sehat. Ngono ya. Oke. Mergo kowe sedulur ipe, Calon mesti aku ipe. seneng. Nggih. Aku ya seneng. sampean ben Banyune kok umup iki banyu apa? Niku malah adem sari, Mas. banyu mateng. Kok malah umup kaya banyu panas. Kok ngorok iki apane, Kak? Kok ngorok? Kuwi katiasane sing arep sehat nggih kuwi. Sing tak karepe sone kok ngorok iki apa? Karo tangane kaya Rumah saku meja. sembrono. Kang Sagopo.
Mergo kowe sedulurku ipik. Wong telu iki ra ana aku, ana Mirah, ana kowe. Nggih. Mergo kowe sedulur tuwa. Sedulur tuwa kudu ngombe luwih dhisik. Sik. Wong mriki ini padha ndingan. Jamu niki marai kuat. Lah nek kula ngombe jamu niki nek kuat. Lah kula niki mboten wonten musuhe are. Akeh. Ora duwe. Kandha sapa? Ora payu. Lah wingi sing nggawa anak siji. Ning kono. Ora usah kandak-kandak. Ya wis Mirah, mergo kowe sing gawe lan kowe Kakang Sakur. Oh iya. Beneran aku ngelak tak ombene, Pak. Tak ombe apa rayu? Apa mbok ombeke ben Lho, kudu diombe. Jenenge tamu mertamu disogati ki ya kudu diteke to Kakang. Ora sopan ya. Monggo Bu. Dipun telasaken, Rasane segeri ra umum. Nggih. Jebul gambar celeng awakku malah dadi kowe nak apa? Kakang Sakur. Aku tak kondo karo kowe, Kak. Nganti saiki aku wis bali oleh medang. Mergo aku dikiwakake karo Prabu Erlangga, Kak. Ojo nangis. Aku biyen anak bupati saka Wengker. Bapakku mati. Sing mateni Prabu Erlangga ana ing kowe wis tak anggap sedulurku dhewe. Kowe tak anggap sedulurku dhewe ya, Kakang. Nggih kalah dino kesane pun Mergo aku serangge wong tuwa. Kowe gantine wong tuaku, Kakang. Kowe gantine wong tuaku. nggih pun tomono dipun unjuk. Dipun tahan. Lah kok mandi men? Ojo. Ora ngeteni sesuk. Jebul iki, Mang. Awak dhewe minggat sik. Ibu tenang. Lah iku lara tenan iku mau. Wong aku wedi. Kakang Wanepati, sampeyan kok ngono ki nyapa? Raja Luwuk pundi, Kak? Raja Luwuk. Jorwo kula sinetaken wonten guwa kersane aman. Gua pundi, Kak? Ten guwa mriku lho wingking. Kersane aman boten dibetot ya. Ngono ae. Nggih. Ayo, derek Monggo, ya. monggo. Ayo lah. Baut! Kusumastra ping repolo krama genes mondek yemas inaton lawan irama kawis pita taket tereng toya Kang aku wedi. Ojo. Aku manut sampeyan malah dadi Endi Raja Luwuk, Kakang? Teng jero guwa, Dek. Gua. Nggih, teng jero guwa niku. Aku tak mlebu gua, Kak. Oi, Hah? iku mengko yen nganti pusaka kecekel piye? Ora bisa. Tak tabrike watu ben mas. Tak tabrike watu ra ben mati ya. Hei! Tapi jeble ben mati ra. Nah. Mesti mang Wis mati tenan. mati. Wareng pati mati, aku dadi ratu. Yen pancen koyo ngono. aku po. Ora mati sak suarane. Kowe ngapusi aku, Saku. Aku mau tablek watu. Apani aji siung wanara, yon.
mesti aku ngajeni kowe, Kakak. Mergo kowe sanggup sedulur kuwi wae. Nanging pisan kowe ngracuni aku. Ping pindho aku mlebu guwa ablek watu. Aku mau nyoba. Kaya ngene. Kan. Aku ora melu-melu. Aku ora melu. Jare itu kok kangane mah. Aku mau. Hei. Boten. Sesuk meneh yen dadi ngene. Kowe aja nganggo sepatu ya, Kakak. Sikilku mau pecah kukuku tugel. Aprot. Sampeyan iso nandikane apa ora? Nah, Mira tunggu Mira. Aku wedi. Mira aku tunggu nduk. Adikku kok kaya kowe, Kakak. Mira. Mira aku tunggu Mira. Mira. Waduh Mira. Sampeyan aja mati. Mripatku peteng. Mira. Kakang Saku aja medeni aku piye iki kok? Ora kuat. Duh Mira. Lah kok bapak harus sibuk? Lah kok marani aku lah. Kang. Lah kok sibuk. Sibuk kok karo bapak sibuk. Waduh. Mira ora kuat. Kakang Saku aja mati. Aku ora lupa to Kakang. Mira! Putri Kakang. Hei! Hei! Aku dikongkon Kakang Saku, Pak. Aduh! Aku dikongkon. Bedong! Omongno karo bapak panitia bayaranku kon ngimbohi ya, Mira. Lah perkarane apa? Aku kudu timbohi. Sikilku kukune pedhot. Terus sampean yo pecilakan dhewe ya. Ya. Arep apa? Yen aku seneng karo kowe. Ning kowe ngapusi aku, ngracuni aku. Wah, aja. Ayo rupamu, Mira. Aja yo, Kang. Nanging kok bosok gemblong. Aduh. Ya! Hei! Aku wedi. Aja. Aku njaluk ngapura yo, Kang. Tenan. Ya! Aku njaluk ngapura. Kowe tak senengi ning kowe ngracuni aku. Kowe kianati aku. Ora. Wis ora pantes urip. Kudu mati. Hei, Waris Patri. Hei, Wis mulang kendanan utar bekmu. Utar be wong Medang. kowe aja nyampuri perkaraku. Sumingkir. Aku belum semingkir. Enak wis iso ngalake sapa. Wis Kowe arep njaluk anane Braja Luwuk. Kena yen bisa. Sagupa mati. Mira, mati. Bayaran 400 namene kok sudah mati. Mira. Kowe mati. Loh. Braja Luwuk. Braja Luwuk.